Assalamualaikum. Mamang. Perkenalkan nami kula Julian Ardi saka kelas 8N absen 17 saka SMP Negeri 9 Surabaya. Kula badhe nerangaken layang iber-iber. Layang iber-iber yaiku layang sing isine aweh pawara, katrangan, pinutur lan pamprayoga, darbe penyuwun suwijining bab pandangan lan sapanunggale saka wong enom marang wong tuwa. Wis sampai kene ae video iki, aja lali like, comment, and subscribe.